Kendane suket gagah kaca. Babar pisan kula semiso mungkari kowe dhewe. Gonjang lan kowe wijak. Aku ngakoni yen to prajurit Lamongan sing kok tinggi. Kae kebasan ora bisa dicebol benteng. Sak temah prajurit kang ndereke kelawan aku. Kae akeh sing padha tatu. Sak temah akeh sing dadi korban. Nanging aku iki duta pamungkas. Utusan sangersane Kanjeng Rama Adipati Sulawi. Baliku menyang Tuban. Lamun to ora entuk gawe. Luwih becik paedah opo aku urip ana ing jagat sasrawungan. Saya kowe sing bakal ngurungke dekawane kadang. Arya Sadur. Lamun tak sawang kowe kuwi isih muda talno. Emano ragamu. Emano nyawamu. Lamun to tetandingan kawan Gonjang lan Wijang, tak yotan monggo pulya. Matur nuwun. Ewon dene wis gelem ngeliki aku. Sing jenenge manungsa ana ing jagat sesrawungan. Senajan to cilik nanging kae uga bisa ngalahke sing luwih gedhe. Ana tetempungan diri lusi dalmo tan kena dihirup. Tan bedane aku lan kowe. Senajan to kowe lancure jagat ana ing Kabupaten Lamongan. Tan bedane aku uga kalebu satriya saka Kabupaten Tuban. Kula kuwi Gonjang lan Wijang. Mumpung durung akeh pangorbanan tumrap prajurit Lamongan apa dene prajurit Tuban. Tak jaluk kanthi banget ngurungke gagayanmu pengen nggoyong kumulurku yen pancen pepundhenmu Hendro Katon kepengen mengku wanita pinangka dadi sisian. Ayo tak kanthi menyang Kabupaten Tuban. Tuban uga akeh wilangane wanita kang ayu. Umpama ditimbang lan bobot lawan kelangguk meletup kae ora keduan. Tresno ora gampang ngrungi marang sapa. Mongko sing dikersake Kanjeng Adipati Hendro Katon kuwi mung kumala. Umpama Arya Sadur yen kowe rumangsa rugi Robyo piro sing wis kokoke mengko bakal pacul waton kumala kowe nek ya. Kowe ora usah pamer ning pengarepanku perkara babagan bondo-bondo. Aku tuh ngerti yen to Lamongan kae kadipaten sing agung panjang kunjung subur anakku. Tan bedane kelawan Kadipaten Tuban. Kawula Tuban siji wae uga ora mesti nandhang cingkrang. Yen kowe pamer bondo donya ana ing pengarepanku, padha wae kowe muwe segara wae Gonjang lan Wijang. Keparat Muranto.
isih ana panas mendung lan udan. Ora bakal bisa sadara senjaya pengaruanku. Ya! Piye to iki? Kowe lali piye? Lali piye? Main son greng. Nek gonjang wijang siji dipateni kudu dilangkai. Apa kok tinggal? Maraya aku lalinane perkara ketoprak ora tau main. Di streaming pirang-pirang ning YouTube iku isane gonjang wijang uripe dilangkai. Lho aku ora kok langkai mati. Lho, ayo ngono. Nek ngono matene. Wis balik gas kene. Ya. Urip iki. Jane ngono beneran jane. Beneran piye? Ora mbok langkai jane beneran. Beneran manggon. Sesore entuk kowe metu dhewe. Waduh, apa ini? Dipucuk.